Iki truke tulisane bubra. Wes. Ayo jerobak. Rasa apa sih? Nah, lo nih. Lo. Gue sampai coba sih toh. Sap. Di carry. Rakyat sih kan sensitif. Welas kok. Sampai
kene dhuwure. Biyo. Apa kan endang? Sangen dong. Hahaha.
kadang bos kata ibunya udah no kayak tunggu ya bos sama terserak pendengkol ya. Jadi bos kayak ngono ki lho, kacar akar tuku. Apa-apa. Gobal ora ora kurusan kowe. Oh, sing penting tuku power dong. Penting kok tak gapen enek. Iki sih. Ngono. Ngene iki wae asal lho. Eh, Malang dong, deng dong. Nah. Kita ajuk dong. Woi, tak ukur tak ngene kok kene yo. Bisa yo sedeng. Ngerujuk to. Bolak-balik yo. Payung goreng telo. Ya. Ini Indonesia. Merdeka, merdeka. Pak Gladan atau Gajah atau Gajah atau Lengetan atau Sare kecepetan Gajah jangan tempat kata-kata karoba. Saya tarik cepet-cepet aduh. Karek orang. Ayo kita suara. Bareng isine watu lho sampean. Isine usuk 46. Aku usuk sak pokoke gel bubuk dadi yo. Isine usuk tok. Usuk karo reng kuwi. Soalnya kayu apa sebenarnya kayak kamper lah, Yang neng caruban neng unjale wong neme. Heh. Serasa truk itu kalau gon. Masa betul lelep. Pasangnya kayak truk lelep dan mulai dengan giga ini lelep. Gaji. Kalapan ya lelep. Lelep lagi giga lah sofa. Yang ini kelup kan saya kena. Belum nih. Mau pun ada di berhubung ayo. Hei yang. Dempreta itu kok niki oleh. Murah tuh murah. Murah. Balak dempre 70. Oh ya tuh oleh loro iki. Lu pembre ya, Kang? Iki pembre ta. Dale jan ngantar ngono. Wong apa ta? Kae kene tak ndang sih. Kae kunci ndo. Nah, nomere dadi patang nomeran. Nah, iku lho, Kang. Jadi jalok mana jadi PKI ya namanya. Nengdi nengdi. Apa rasa? Oh jalok, oh terus nengdi udah nang sepuluh ribu nih. Baru ini mau di sepuluh ribu tuh sudah satu saya. Kowe jalok, oh. Kowe jalok, oh terus kayak no caca. Nomor ini di Doni. Kita lihat WA itu nomor ini. Kowe udah rom, kowe caca ben rom pulauan rotas. Oklah oklah tuh kowe. Ayo.
ora piye? Lawane ora bisa gak tambah. Golene ya, kene kole. Dian kok itu. Sumpah. Apa ora rene kok ala jalan. Kok dhewe ya ngene ngomah meneh dhewe. Nanti goleke ya ora karuan. Ora ning iki. Anggurine dites. Kene. Ya, sar. Ya. Tebak kok ala sis. Sekarang. Ya, sis. Yang lopang diangkat ngklek keruat. Cegak loh. Cegak kae. Ada baut. Jadi meleng lali ya. Baut ngono ya. Iya ndang. Yang lopang ngklek keruat cok. Sepatu menderet semet. Berapa mong ulon padang? Dikuntir ulone. Durung ning awar-awre nabrak ora. Aku miring kok. Kowe ngetane bapak untuk kowe. Oh. Waduh ya, Pak.